Karo? Hmm. Wong yo gak info-info kok. Ya kamu telepon balik. Gak ya. Enggak enak piye bocah iki. Ya nek penting. Nek penting gak mesti ngubungi wong. Yo, maksudnya iku mbene kon lapo ta lapo. Hah? Mbene kon lapo ta lapo. Ora. Ngono kon teko di WA, lapo Mas? Oh. Ya gak anjir. Cik cepet iki. Kok gak butuh wong. Kalau wong wan ini nek WA kan. Wan oke. Tapi nek wong gak WA, wan ini miss call tok ngono. Ya wis. Emang miss call telepon, oh gak jawab ya. Telepon tapi gak diangkat. Jenenge miss call. Jam piro? Jam piro? Jam 1. Hah? Aku sih nyirami tanduran. Oke. Cus. Kok nganu paling branding? Racik es paling. Racik ice. Es dulu ae. Ya, 2 jam hari. jam hari di Tom. Poso ijan macet. Ngambong apa? Mulai Nganjuk ambek nganjuk ambek sampai Ngawi kono yo. Halus cuma jeglonge jauh weru. Aku ini. bolak-balik kena prank terus ya. Ini jeglak. Udah, dobel. Nah, Dalane iku ngene iki tapi ujungnya yo. Apa? Anu, gelombang. Gelombang ini ki yo. Gelombang. Awasi yo. Bolak balik kena prank terus aku. Itu bolong. Ora bolong tapi gelombang. Ono sing bolong cilik. Cuwili bolong iku tapi jauh weru nang ban kroso. Celak. Dobel. Nah, bengi-bengi ya budale. Ketok. Tancepno ae. Tancepno petung bolu. Wah. Masuk. Geludak dobel. Enak. Lapo gak boleh mabengi? Lapo gak boleh mabengi? Ya betul ya. Mari dhewe nek. Oh langsung boleh yo. Lemah awake itu kok. Terus boleh jam 5 iso ae mrene. Jam 5 berarti itu begini jam itu. Jam itu man. Oh, terus 2 jam. terus nyirami tanduran dengan sih. Marmoro lu, jam-jam aku udah lo nggak boleh iya. Rasa aku jeta saya. Oh, boleh. Ngomong aja disiplin ya, orang raiso. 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 Supernova aja disiplin aja nggak mungkin. Jam 09.00 aku apik kan. Oh, ini cendet, macam disiplin, lah, tangi awan lu. Jam 09.00 gue positif apik kan. Jam 10 tuh, kelean begini. Dan berarti gue paling isu jam 10. Kecuali ono darurat. Arek kulino turu bengi yo. Arek embongan ada cendet iku. Tangisu ya raiso. Asline wong cangkruan cendet iku. Ketara ya. Positif iki. Hobine nglokor iku. Okor. Saya yakin akan berhasil. Yo mbuh kan ya karena delok. Akhirnya mau perusahaan kayaknya sing rungkat barang. Ya ini sing rungkat barang. Akeh. Akeh. Street teken. Biar Sama seritek sama gede ini biar lagi di tas.
kono ya bisnis wong-wong e. Oh judi ning Ngawi ku. Mas yo omahe biasa ngene. Wis udah kajring telu kok padahal. Sawah akeh paling. Sawah akeh. Karo ceritane mbakku, tanggo kene lho Dik wis. Dino iki sih nang gone Mekah kono. Nah. Ya positif sawah akeh. Kebanyakan petani ya dari kono. Ya mayoritas petani. Mayoritas petani, berarti sawah. Sugih ini ku sugih sawah no. Yo dene bisnisnya anu kok travel. Mobilnya akeh. Kok main biasa. Nah, ora mewah ngono ora. sing penting iku isine. Omahe gede yo, kakek utang ya padha wae. Sing penting iku isine. Ora butuh, maksudnya wong-wong ngono iku gak butuh flexing ya. Gak butuh pengakuan ya. Anu ikote urai kote liyo. Nah, Wajar ya 1 juta. Aku buat tuh bukan larang 1 juta. Menisa tak ada boleh duit gantangan. temen tagak yo. Temen tagak yo. Wong bengi aku turun omah kote. Yo gak maksud iso gak sih duit tagak yo manunge yo. Lah digantang sih, tak dadi duit nek digantang. Lah wis oleh ta gurung? Apa nih? Wis oleh ta gurung? Lah sing dituku juara telu kok. Manuke kote gitu. Ayo, kan dituku kote. Ya, Wis dituku. wis Digandang. burung. Gurung, cek tas wae iki. Cetas tuh kene. Pakai duit. Akeh dhewe kote yo gak ada liya. Bahasa atus ngono enteng deh. Dapat. Pemain barbar. Saiki ku puterane kote, puterane jomble padha saiki ku. Lah kok iso? Lah kok iso? Lho iya, sok kote duwe karyawan telu kok, bagian nyales ya. Nyala sapa? Rokok. Rokok apa? Oh, kote ta. Ya. Kote duwe karyawan telu, sales telu. Iku barbar kabeh karo kowe sales e. Wingi mamer kote barang lho. Mamer nang kote wingi. Iya. Sedina pokoke 10 slop. Targete. Masuk. Yo 10 slop ya sabel ya. Ambengi dikirimi tak nonton stok nang rae kote. Rajang ya. Tak tumpuk. Paling akeh rajang. Iki meni Senin dicoba entek iki kan. Lho, payu tak entek nitip. Ya entek payu warna nitip ya gak ngono. Ya. Dobel. Kok iso ngedol ngono aku. Heran apa. Kok iso itu? Basic marketing deh. Kote iku pinter nyocot kote iku. Lah iya. Ket biyen pinter nyocot, ket pacaran ambek Tria iku wis nyocot ya jane. Pinter ngomong deh kote iku. Omahe dipasang AC. Lo. Sepeda anyar. Kote liya. Lah kok all-in ngene mbok tangi piro ketane gede. Positif yo. Yo, tetep deh utang. Positif yo. Karena iso nyaur tagak. Nah, yo. Ngene yo, padha-padha dombli nek ngene barbar yo. Ya. Padha-padha utang gedene. Karena pinter, lo karena dombli iku gak iso ngelola duit. Yo. Karena kote iso ngelola duit tagak. Yo, ngono. Tapi nek delok Ira mbek bojone kote ya pinteran bojone kote ta. Ira mbek bojone kote, gak kuat. Ya tetep pinteran Ria lah kok ngatur duit kok. Ria nih gak kerja. Gak. Wis ngomongan apa? Ngomongan nang omah. Aku kerja apa wis cangkruk dolen-dolen ngono tok. Enak. Tukang beda
Pajio, ambil hotel. Enak, masuk. Cari ini Mbak. Kalau mau menjual Pajio Mbak. Lah aku seneng yang dulu sepeda sapian ya. Jadi ya, Itu mau. Kalau padaku seneng tuh Pajio, melo-melo kowe. tiru-tiru. Pajio warna pink. Apa perumahan tak? Apa nih? Omahe perumahan. Rumah. Gede entek. Bangun dapur entek sudah udah. Gasnya gak mesti gak 35 sih. Sampai dapur suida. 35 targetnya DE sampai 80. Sudah ayo finishing ya. Sak gerbangnya barang. Oh, kurang ono pagere. Burungan Pak Geris ya. Kurang lebih sekitar 2 bulan gas tadi. Ya, Dokore wis kanopi. kanopian ya. Nah, Sapi. tadi wong perumahan dari kode ya. Gak bisa ngomong. Dino iki masang listrikan. Tukangnya iku antri ning ngono ya, Mbak. Maksudnya gak gelem golek tukang liyane ngono. Loh, omahe guru dinggoni ta? Burung. Oh, sing ngontrak berarti saiki. Ya lur manggon loro omahe dhewe. Sitoke ngontrak, sing sitoke omah sing lagi Jadi bangun. bangun. Oh. Nah, aku tuku turu omah sing dibangun iku mang nyar mang. Tuh, jadi bangun tapi kena dituruni misal. Wis kena Oh. sofa anyar, anu anyar, lolo iki kan. Yo guys turu ngene parkir. Wis turun ning Bakir. Hari pertama iku teko budal iku aku wis turun ning Bakir. Oh, ngabengi turu nang ngene, Ria. Iki turun ning. Iya. Wis mulai. Yo tak gak ngeblanknya. Info ruwet. Ayo dolen barang kok ngene apres. Yo tipis-tipis yo. Nah, aku ora ono salam delu ayo, lego kepet to. Awan ora salah. Yo kawinane kok. Sampai sales yo. Asem. Gak gak 15 ora salah wae. Yo lumayan. Timbangane belas ya. Aku ini agak gak niat nang wisata aku. Nah, Malah dijabakku. Dia tempat wisata iki. Lo gak mangan tok ae ta. Akeh kok tambah. Gak wis ayo, tak bayari. Kepet kok akeh duit ya opo iki. oh parkir ta? Iya. Terus jasa salah langsung. Bayari ya tempat wisata mangan-mangan bareng. Aku ya, enak iki aku aja. Babe, kayak kira sih. Kon kopinya mau mantep. Suasananya sadu. Cek ngawi kan pindah des. Aku enak loh. Waduh. Murah. Mau tiket masuk 20.000 ya. Piro? 20.000 weekend. Larang. Weekend no. Ayo. 20.000. Nek gak weekend, 10.000. Ya mbok 15 paling normal e. Weekend 20.000 murah. Wisata apa emangnya? Wisata kali tok. Ora kali tok ya, akeh spot fotone iku akeh. Enggak, maksudnya gue wisatanya wisata alam tok sih. Wisata alam campur warung kopi. Jadi sepanjang perjalanan itu ono warung kopi. Jadi setiap warung kopi ono spote. Garek mele warung kopi sing estetik dah. Estetik alam gitu, estetik bangunan. Lo kan judulnya kan wisata alam. Iya wisata alam. Jadi ngopi ini yus kok girasan ngono modele iku. Bentuk-bentukannya yus kok girasan ngene-ngene iki cuma Wiyune. nggone iku Adem. nggone adem. Cepet ngawi tek kira panas tok iki Pak Yon arsingan. Tapi duduk gunung, Duduk alas. alas. Ademe iku pas ngono lho, ora sing kademen koyo Malang. Ademnya adem sejuk. Iya, ora sing koyo ademe ono salam, panase ono salam mak. Dukur tapi panas. Ya. Lah nek batu kademen bojon ademe. Ya iku gak iku ademe pas. Ora sing terlalu adem ning kawasan iso.
segeran, seger. Cocok iki ya, ngejak cuk. Kayak pengen nyoba ning anu lho. Penginapan kapan-kapan nang sofer Sofik. Sofik. Ngawi ta. Heeh, Nah, Sofik. turun. Satu karek belas aku daerah Ngawi. Sofik. Nah, enak Sofik dari Mbakku. Enak sih minum ning Sofik. Tahu tak deh? Tahu. Lha iki wong nang kene. Si